Guys, tak omongi guys, nang luar negeri iki kentut itu lebih dihargai ketimbangane watuk utawane sendawa, pilek, gebres-gebres kuwi. Mergane lek ngentut iki termasuk sehat, angine metu ketimbangan watuk sak koncone kuwi mau. Jarene penyakiten, jarene ngono ki. Terus kabeh wong padha ngesne terus nutup irung, nutup rai, wedi lek nular. Ngono nek sing roh enggak? Asline ho apa iya sih? Ngono ki lho. Iki khusus wong nang luar negeri ya, padahal lek wonge dhewe iki ngono kan kabeh padha karo nrunyam. Apa jenenge? Ora sopan ya. Padha karo meolimau. Bener gak, guys?